Ganti yo. Iki anyar, ha? Ayo. Iki mau? Bintang. Bintang Kencana. Sulasi. Bintang. Bintang. Ongge Sulasmi. Ongge. Yo. Sulasmi. Jaluk Sulasmi. Nggih. Dikasih. Mengke. Nggih. Sulasmi. Sulasmi. Aku. Sik, sik. Siapa
ono liyane. Njaluke njaluke apa? Sulasmi. Nggih. Njaluke apa saiki? Pripun? Siap. Iki. Iki. Arep dikake iki. Nggih. Dong. Nggih, dong. Nggih, nggih. Nggih, ora. Pripun? Iki nuruti seto sikik. Nuruti seto. Nuruti seto sikik. Niki dipegang. Nggih. Dipegang pun. Yo. Kon megang. Oh iya. Dikeke bintang. Thank you.
Ayangmu nih di ayangmu. Yo, kok pleci? Yeah.
Bismillah, Bismillah.